Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asma kula Windy Irjayanti, kelas sekawan A NIM setunggal, program studi Pendidikan Guru Pendidikan Anak Usia Dini Universitas Trunajaya Madura. Ten mriki kula badhe nyeritakaken cerita persahabatan kelinci lan wedhus. Langsung mawon simak ceritane nggih. Alkisah ing jero alas uriplah seekor kelinci sing pincang sikile. Mesake banget. Dheweke wae mlaku. Biasane kelinci mlaku ambi mencolot. Amargane sikile pincang sisih, kelinci mlaku karo nyeret sikile. Anane sikile sing pincang, kelinci angel banget nalikane golek panganan lan ombe-ombean. Mesake urip kelinci. Ing sawijining dina, kelinci kasebut menyang ana pinggir kali. Dheweke ngelak banget lan kudu ngombe. Nanging sadurunge kelinci tekan ing pinggir kali, kelinci weruh ana wedhus sing gletak lan katon lemes banget. Wah, ana apa ya karo wedhus iki? Pikir kelinci. Kelinci langsung takon marang wedhus. "Hei wedhus, awakmu lapo?" Wedhus banjur ngomong, "Aku ngelak banget. Wis berjam-jam aku golek banyu ora nemu-nemu. Saiki awakku rasane lemes banget." Wedhus ngomong karo matane merem. Kelinci bingung. Kenapa wedhus iku ora iso nemokno banyu? Padahal awake ana ing pinggir kali. "Wedhus, lapo awakmu gak iso nemokno banyu? Kan kene wis parek ambe kali." Takon kelinci. "Mataku uta, aku ora iso delok dalan," jawab wedhus. "Oh, ngono. Tangi ya wedhus, ayo tak sudokno dalan nang kali," ngomong kelinci. Sakwise tekan kali, wedhus banjur ngombe banyu sakpuase. Lan wedhus iku ngrasa seger maneh. "Suwun kelinci, aku ate mati ngelak nek ora mok tulung mau," omong kambing. "Sama-sama wedhus." Tiba-tiba kelinci nduweni ide. Lalu kelinci ngomong, "Kanca, aku duwe ide. Awakmu uta, ora iso delok. Lah aku pincang, ora iso mlaku sing cepet. Awakmu ngewangi aku mlaku ambi sikilmu kanggo mlaku. Lan sebalike aku ngewangi awakmu ambi mataku," kata kelinci. "Piye carane?" takon wedhus. "Carane gampang. Aku lungguh nang dhuwure pundakmu sehingga awakmu iso nggunakno mripatku sing bakal nunjukno dalan nang endi awakmu lunga. Sementara iku awakmu ngewangi aku mlaku karo sikilmu," jawab kelinci. Wedhus banjur setuju karo idene kelinci. Sakmenika kelinci lan wedhus dadi sahabat. Dheweke padha bahagia lan ora ngrasa maneh ana kekurangan ning awake dhewe-dhewe. Pesan sing saged dipendhet saking cerita persahabatan kelinci lan wedhus yaiku ayo padha saling tolong pinolong lan padha nglengkapi kekurangan sing ana ning awak kanca karo kelebihan sing ana ning awak dhewe. Sekian saking kula, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.